Munto warga masyarakat Madiun adalah promotor lestarinya budaya wayang di Indonesia. Ya mak, ya bener kepara nyata. Luwih dhisik ngaturake panuwun marang panjenengane ingkang kepareng rawuh wiwit sore mau. Nenggih Bapak Wali Kota Dr. Andes Haji Maidi SHM MMPD ya mak. Ya merga diasta karo panjenengane nyatane Kota Madiun saiki apike kaya ngono, endahe kaya ngono, resike kaya ngono. Ya apa wae mapan ana Kota Madiun. Upamane awake dhewe urung dikapangarengake karo Gusti Allah, tindak ana tanah suci nindakake umroh, ya manasik dhisik latihan dhisik ana Kota Madiun nang kene wis enek Ka'bahe. Iya to, kaya ngono. Hebat. Ya sing neng Arab utawa Mekah kono dadi rebutan sapa sing ora kepingin ngambung Hajar Aswad neng Kota Madiun ya wis ana. Iya apa? Jare Hajar Aswad kuwi mbiyen resik putih ngono kuwi merga kuwi watu swarga. Ning gandeng kalepetan dosane menungsa, mula ripalungguhan iki dadi ireng. Ning ngene, Nduk. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aja mak nggih guyon, aja mak nggih dolanan. Sing jenenge wong wadon apa neh aku dadi wong keluarga duwe bojo sing ayu pamane. Ya, mongko ning tembung Arab kono ki ana tembung ya kuwi sing kuning lan resik utawa merah. Kuwi kena diarani ya kuwi ya Humairah. Kuwi artine ya kuwi kuning kemerah-merahan. Yen nyeluk bojo ngono kuwi wah sing wedok mesti seneng. Istriku ya Humairah. Ngene meni sing wedok seneng mergo putih kemerah-merahan. Aja peh bojomu ireng lek menyeluk terus Hajar Aswad ki aja. Ya ngono kuwi. Hebat Bapak Wali Kota sangat luar biasa. Lan uga mbok menawa kepareng rawuh Bapak Bupati Kabupaten Madiun Bapak Hari Wuryanto SHMAK. Ya pepundhene awake dhewe sing ngayomi marang kanca-kanca Madangkara. Bener kepara nyata, muga-muga Pak Wali lan Bapak Bupati tansah pinaringan sehat, amanah penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Pak Danrem Kota Madiun, Pak Dandim Kota Madiun lan uga Direktur Utama PT PG Raja Wali 1 Bapak Danianto. Bener. Direktur Produksi PT PG Raja Wali 1 nenggih Ibu Nanik Sulistyawati. Ya, Jenderal Manajer utawi Pak GM PG Rejo Agung Baru Bapak Imam Nur Salamet. Mboten kata lumpen dumateng mitra petani tebu PG Rejo Agung, sumrambahipun sedaya para staf karyawan PG Rejo Agung, mboten kata lumpen ingkang tansah berkomunikasi kalian kula nenggih Bapak Samsul ya selaku panitia. Kula sak kanca ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ya bener kepara nyata. Ripalungguhan iki ngaturake sing klasik luwih dhisik nok. Ngono. Upamane aku tak nyuwun sinom parijata marang Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Tembang menika ugi kula aturaken minangka tandha bekti kula dumateng pepundhen kula nenggih Gus Mamang lan ugi sumrambahipun para kiai alim ulama ing kota dan Kabupaten Madiun. Mengkono. Monggo Bu Kesi Rahayu dipun aturaken sinom parijata kunjuk dumateng para pinisepuh. Kali kawon